Masuk nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun dina lan joget dong live streaming dhewe ya joget fokus Mas Yono sukses nono windonono ante ing bojone tresno pelung nangka bebasane mung katon Mbak Wartini wae susu ya pena jadi nanti Pak tentara jadi pena Pak Budi jadi kita di pena ya di tsunami ojo lali paulanku bersama Masyarakat Musik Indonesia murah meriah enak lagu streaming sendiri ya Pak Bud. Masuk Pak Budi nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa kudu sambat karo sapa asik suwun rino lan wengi iya ayu moga Gusti Tresno balong angka bebasane wong katon Mbak Wartini wae wah ini Pak Budi tambal ban Mbak Eka tambal ban dikit roken so
Terus masuk kan dek. Ojo lali kawalku. Piye dek? Iya. Ya. Mantap boy. Enak. Setengah menit ya Pak, udah mantuk nih. Salam kangen Mas. Ketian.